Aduh, aku wiwit didhawuhi dening Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku pate kok mungsu wong edan-edan. Oh, Petro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Untule bodong. Ndledek medun. Kaya dilinting munggah. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara weteng aku. Cangkem kok kaya jogangan. Hei! Ah, gere ora meneng guajul raimu. Iki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang. Lek golek sandal yo nendi. Aja dibuandem sandal. Ambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumasa ping rasa jati Datan kawusa manjing wonten gupit sanggar sangarup Nenokan toko Jampuk Lurah Petro ing melajar nebih saking laladan negari Ngamarta. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta gong ayo mulih le. Ya iki kandhane ya aja mulih kok. Oh sik to. Ayo bali ning Karang Kadempel. Maksude aku mau ngetutke Ndara Bayadewa tantangan. Wah ning dalan padu le. Jejer iki padu. Mlaku jejer iki padu rame banget. Oh sampean ora gelem bali. Kula ora dakal bali. Lho Petro nek kowe ngono wani karo Baladewa sing kula wedeni apa sampean? Temu ndi bapane moneter katiten. Ayo. Kowe apa aku sing tekaning pati bladat. Aku mlaku ngulon, jae mlaku ngetan. Terus tak tonton saka kadohan iki Ndara Baladewa ngawe anak-anak Pandhawa. Ngawe apa anak-anak Pandhawa? Anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ra entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe.
Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkonan anak sing ditresnani, kongkonan anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Mongko wong gawe gelo ati ning bapak ki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Kowe iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi lawange kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Kang. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane adikongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayek. Arep bayi ning kae dedaya, nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama upama tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersaning Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Kang. Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, rasa wedi mati. Matimu nista. Lho. Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai. Weh lah. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, pethuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga blung. Sedelet terus cemplunge neraka. Wis. Iki piye to le omongke wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman lho iki. Aku wegah iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih, lho. Kowe ngembe karo aku kok. Bagong iki nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok dewa medhun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Engko nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak elekke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep tetek aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan kowe lungguh buri kene. Oke. Kok nek kira-kira kowe Antasena dijum saranane ora gelem jawe laku sikate. Ya, ning tenan lho. Ora rasa kuwatir pokoke.
Gusti kula nggih Den. Ya tatompo, Truk. Pangestuku Tamanana, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Truk aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura iya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong si Mandura. Kowe wani karo Mandura. Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawean Sinu Mandura. Kowe kudu iso ngaturake. Sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sumandura padha karo kowe wani karo wong-wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Kong. Ayo le. Ayo wis tak jawil. Sik Truk, wetengku lara. Lara piye? Mbah iki mangan apa kok penjelut ngono. Waduh, sik Truk. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Ah terus piye iki? Jam omongan sik. Ngono mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune, Truk. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki, gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun. Kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapuraning Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga mriko kalih mriki mesti benten. Mriko digawe-gawe versi mriko, mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane? Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowana pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan mriku pun nonton Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 sada arga tumbal wadal negara Ndarawati, merga negara Ndarawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndarawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Ndarawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-apike ming dipendhem. Nek nganti pustaka Jamus 5 sada niku ming dipendhem kalih Sinuwun Ndarawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanat anu mali jajalan sekretare bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Diapurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik Balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat arep bangun kayangan iki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake. Nek kula ora nesu terus kula niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampeyan, nek sampeyan anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong dlogak-dlogok. Ora iso basa, hunah-hunuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku lek nesu merga kula niku belani bapak, ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werda, ora ngunek-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh, Truk nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir. Kok nglanake Petruk. Rada penak wetengku Truk. Wis penak. Wes mari ngentut banter ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi ya. Duapura untut piyayi-piyayi ora. Wis rada penak, wis penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis.
Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk Nun, aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, nek sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora mung aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Saurane mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren ya aku, Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit senengane. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Ning aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku kula ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki digdaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula lek ngundang piye? Kula ora ngerti yen apa-apa e. Sik Truk tak nampani sepret. Ya. Bagong ora senengane kok ya. Kowe lah mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Atos-atos ya. Ngopo, Gong? Anu mung jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan opo kok dijajal. Dijajal nek lobo bareng. Lambine ra. Ayo Truk, semangat 45 Truk. Galuh kae gendherane. Iya. Ku mlebet tang awe-awe abang putih sandiwane ku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar, luwe-luwe arep gawe cintrakamu, Truk. Diwaneni Ndara Antasena siap sumadya mbantu arep kowe. Ya, ngono ya, Kak. Kata Dyang Gatotkaca tinon mapak Karkasuta tekapira Kresna Parta maneher Parta maneher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Ndara Gatotkaca, iya kowe Truk. Mandhap saking Dirgantara kok sajahe kesesa. Panjen aku goleki karo kowe. Nek pun ketemu, aku tak takon Wangsulana, nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura, iya kowe Truk. Oh nggih, ning wonten sebabe rasa kowean gunung tanpa guna. Yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryaning kepundhenmu Pandhawa. Kowe mirang-mirangke Gatotkaca, Truk. Aku isin duwe abdi kaya kowe. Yen kowe wani karo Siwa Mandura, mula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo, tanganmu tak krincung sikilmu. Tak adepake ning Pradata Adil. Yen kowe bangga aja takut dosa, kecandhak Gatotkaca tak potol ndasmu mati dina iki Petruk.
Kok ora nganggo cakepan to? Meneng wae to. Mak teratap atiku. Sampeyan ngendika Petruk nek kowe bangga tak potol ndasmu mati dina iki. Den, kula niku wong tuwa. Kula niku wis tuwa. Wis tuwa kok ora ditebaske. Kowe tak pancal cangkemmu lho, Gong. Iki arep sandiwara. Oh ya maaf. Sampeyan niku mestine kudune ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Upama Petruk niku manganggo pleru monggo. Ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa. Aja kok dibondo. Mang pateni teng mriki ora apa-apa. Ning tata basane sing apik. Tata basane sing apik. Niku wong tuwa aja. Atiku ora kelara-lara. Sampeyan muni Petruk tak potol dasmu. Sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa? Hatiku sampean cilik tak icek-icek sampean niku mbiyen jaman dijediet ning Kawacandra Dimuka sapa sing ngetutke kula ora ana sing wani ngejak Kawacandra Dimuka kejaba ming Petruk mergo gedene tresna kula karo sampean ning ternyata saniki sampean mentolo ngendika kaya ngoten Goden mang pateni mang botol sirah kula ndasmu ini nangis kok ngono Tak gepuke ndase terus ya. Kula niku lara ati tenan karo sampean. Lara ati kula. Ngomong pateni kula ikhlas. Kula marem nek mati kula niku saka tangane wong sing kula omong wis cilik. Lahir batin kula mboten ajeng gesura. Ning nyawa kula mengke tekan swarga, mesti ketemu karo sukmane mbahmu Prabu Pandu. Mesti Prabu Pandu dangu kalih kula. Petruk. Lho iki Petruk wis mati. Nggih sinuwun. Kena ngapa? Entek batrene. Iya. Sing mateni sapa Petruk? Sing mateni putu sampean. Putuku sapa? Putrane Ndara Werkudara, namine Ndara Gatotkaca. Kaya ngapa menungsane tak pethoke yakin ngonten niku kahanane. Sukses to. Edane parungake saka kono kaya ketoprak, ketoprak jenggulmu kuwi ora. Nangise jan jos tenan. Kowe kok iso nangis ya, Truk? Ayo iso ya sandiwara kok. Kowe iki biasane arang-arang nangis e. Kowe iki anakmu lara kowe nanggap dangdut kok. Jenggulmu mlocot. Oh, naik loro kok nanggap dangdut ora. Diandara Gatotkaca terus pleper. Mabur mergo tak unak-unake nek sukmaku tekan swarga ketemu sukmane mbahmu Prabu Pandu. Petruk kok wis mati. Nggih, batrane pun entek. Aku saka kono arep guyu ndak terani ngece. Aku arep Gak sikut lho kok kowe. Anggap ora. Glodak-glodak tak kira panggung arep diteteli. Yang sesinoman ngeterke seprek apa? Seprek jantem aja kari siji sapa? Ndara Antarja. Aku wis ngalahke loro wedan. Ndara Antasena karo Ndara Gatotkaca. Ha iki didumtil
Dumdil iki piye maksud didum adil. Aku sing ngalahke loro, sing siji kowe. Waduh. Mbok aku ra sah truk. Weh, nyambut sikinan gawe kabeh. Apa tuh? Nyambut gawe siji, nyambut gawe kabeh. Aku nyambut gawe loro, kowe nyambut gawe ngalahke siji. Waduh. Nek aku mati utama. Ah, telek. Wis ngomong aku kok dadak mati utama. Mati utama mbilani bapak. Oh ya wis tak lakonane. Ya. Hati lho, Gong. Terus. Antarja kuwi ampuh banget. Hakakane Ndara Garukaca ya rampuh piye? Kae putune rajane Ngula, dewane Ngula. Edian. Kowe wani Ndara Antarja merem ngampet ambegan ula sak donya teka kabeh. Waduh. Ngeroyok aku. Heeh. Biasane pas merem pas ulane metu. Yakin aku ra goro. Ngati-ati kowe. Anggere kowe ro merem ulane ro metu. Nek arep mati ulane entuk ora masalah. Wah cilaka iki terus. Wis pokoke ditandangi rasa wedi. Ulane werna-werna ana ula bandotan, ana ula dembung macan, ana ula kobra. Asing nyemelang iki ula sendok. Kok iso? Wo ula sendok iki gak igo goreng ya entek. Bakmi ya entek. Heeh monggo karo jodone ya. Ula apa? Ula porok. Ula porok kuwi nggo nyuces karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke wong Surja. Antarja isen wirang bebarang. Karung teka-teka ya terus dinteni. Biasane Ndara Antarja ki saka ngisor, Gong. Weh. Heeh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku Truk nek omong ngono iki. Nek Ndara Antarja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko tak adepane ya terus ya. Hati-hati lho, Kang. Keperanggul mungging ayuda bapak bawatnya bentar ira wang Ndara Antarja? Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu nomor jeneng iku nomor jumeneng napa? Ketemu kalih kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih? Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Non, Petruk nendi? Oh, sampeyan madosi Petruk to? Iya. Truk? Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe tak kon ngalahke Antarja. Nek Antarja goleki aku, kowe muni ora ana. Ah kowe ana ki? Iya. Aku nang kene iki ndelik. Omongan nek ora ana. Engko aku ngapusi. Engko mati nesta lho, Truk. Ini tak kepruk watu ndas musik kene. Ora ngono iki to. Omong nek ora ana. Oh iya, ngono ora ana. Nek ngapusi sing nanggung dosane aku. Oke. Petruk ora ana. Kowe mbudheke aku iya. Kowe grenengan ning kono karo Petruk aku krungu.
Truk krungu Krungu kae tetep muni ora ana. Aduh. Truk kowe ngono. Kowe mangkel kok goblok banget kowe. Petruk ora ana. Kowe mau grenengan karo sapa? Kae aku ora grenengan karo sapa-sapa, aku nyetel radio MBS. Dadi disebutke stasiune barang. Ya men sakarepku ndak ora percaya. Stasiun tuku. Petruk ora ana. Aku tak takon karo kowe, apa sebabe kowe kok goleki Petruk? Lho, tangane kok malang kerik. Sakarepku tangan-tanganku dhewe kok. Ngomong goleki Petruk. Petruk wani karo Siwa Mandura. Pancen bener, ning Petruk ana alasan. Oh, aku ora perlu ngerti alasane Petruk. Ha iki eleke nang kene iki. Kowe ora gelem nampa alasane Petruk tegese sampeyan niku wong sing ngadili ning ora adil. Pokoke Petruk tak cekel, tak bondo tangane tak grincung sikile. Dibingkem cangkeme ora? Nek men dibonto sikile, nek cangkeme isih bengok-bengok, Yo, tak bingkem cangkeme. Dian kowe manut karo aku keparat kowe. Antarja, Apa? Petruk kakangku. Iya. Petruk iki lara kowe tak pateni. Anu apa? Petruk lara kowe tak keroki, tak suntekke, men waras. Mati kok diame-ame. Aja arep karo Petruk kan coba. Ki Lurah Bagong. Sing arep ngadepi karo kowe. Lho. Kowe nantang karo aku. Wani ye. Lho. Wani tenan karo Bagong kowe. Ora minggat sembur meloso awakmu. Kepiye? Udan cangkeme ambane ra jamak-jamak. Iki urung iki. Iki nek gelem tak ambake meneh. Gedhe ambo tenan ya. Anggo ngomong dasmu cukup aja. Aku iki bendaramu tok ndas. Ora ana bendara karo abdi. Neng kene anane meng Antarja karo Antaboga. Antaboga ki mbahku. Aduh, ngono. Ngapura ya, ngapura. Karo Bagong. Yen ngono kowe wani karo terus. Sing tawedeni apamu edan iki ra mlayu-mlayu piye ya iki carane aduh. Mati dening aku. Wah, Antarja. Lara atiku. Kowe muni kaya ngono. Kebangetan kowe. Kebangetan. Kowe dek cilik aku ora tau ngomong. Bareng gedhe arep mentolo karo aku. Kebangetan. Ora usah dadak ngapusi karo aku. Truk. Aku ora sukses Ora sukses piye? Aku wis nangis ora dipercaya Aku iki potongane ora potongan memelas kok. Jo, Ngopo? yo ngarit yo. Hus. Sak penakmu dhewe. Antarja, Apa? ngene wae, kowe ngerti ora? Bagong iki nek wis nesu, jagat anti keberbeken. Mergo aku nek nesu nyewa sound system. Ben luweh-luweh. Terus karemu piye? Nek kowe arep jajal karo Bagong tenan, ayo ketokno japa mantramu Aji Jaya Dimeja Kawijayan. Sultan legane nganti ora bakal tak tinggal loncat. Ora minggat kramasi epek-epek. Kok sejo, aku wis bar kramas mau. Gak aku nonton kramasi meneh. Aku bar kramas. Kramasi epek-epek tegese tak nggo gatheng sirahmu. Dian tenan kowe arep nggo gareng sirahku. Gatheng. Gareng, oh gareng. Kowe ngerti ora? Aku sapa? Aku anake Semar. Semar ki sapa? Dewa Kaisang Hyang Ismanta. Ngawur. Sapa? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Aduh kleru. Ismaya bapakku kae. Kae kakangne Bathara Guru. Kae Bathara kepala sekolah. Nek kowe wani karo
Aku padha karo kowe wani karo anak dewa. Aku ya putu dewa. Aku ora wedi. Dewamu dewa ula. Pak Kijo. Aku lula mbogem percaya ora percaya pokoke lenga ula. Setan rata-rata. Wah, setan kaya setan. Arep piye? Ayo, kowe ngejak apa? Ora minggat lega kekulong dening bakal karane. Wes. Iki ngopo? Ilang e, Tru. Ha ilang iki goblok kaya. Tak ulang-ulang nang lemah ki ilang dhewe. Geton aku. Tiwas mempeng ana-anake ilang. Ndara Antarja ki iso ambles bumi. Dadi tok gulung nang isor ki mbleset nang jero bumi. Ayo ora krungu kok ya. Wis bablas adoh ora. Ana pujek-pujekke entuk sapiteng kowe. Wong ambles bumi dipujek-pujekke entuk sapiteng kesasar nang sarean kowe men gaduki mayit-mayit. Nesu tenan Bagong. Mangkel aku. Tak kapak-kapake ra wedi gregeten tak gulung. Wah sikep tak usek-useke. Untung dheweke ora nyembur. Tak bingkem cangkeme. Aku wis ngerti nek arep nyembur tak awak. Bingkem ora metu tak bingkem kok. Tak plenet. Ah iya. Aku ngomong karo kowe jane males lho, Kong. Ah ya ora ngono, Tru. Kancane meng kowe. Kayak iki berat. Ora apa. Kancane meng kowe. Ah iya. Kowe lah, Gong. Apa kenapa? Kayak sapa joget-joget kae. Wah, wong nanggap jadilan ngono kok udu. Ah sing ndi to kae lho. Oh. Patih Mandura. Sapa? Praoto. Praoto ora. Karo yaene iki kaya seger. Pragoto. Ah, Pragoto tekan kene aja dikasih hati, Truk. Ya. Nek kira-kira ngelabrak awake dhewe diotosi wong loro. Oke. Kae dudu bendarane awake dhewe. Kae Patih Mandura katutke dosane pepundhene. Ya. Aduh, aku wiwit didhawuhi ning Sinuwun Prabu Mandura. Ora iso mbayangke. Aku Patih kok mungsu wong edan-edan. Oh, Wendro, aku lek arep gelut karo kowe piye nek weruh rupamu aku guyu terus. Irung kok kaya sosis. Oh, hei. Wutule bodong. Ndredek medun. Kaya dilinting munggah. Oh. Wah. Sing mburi kae malah marahi lara weteng aku. Cangkem kok kaya jogangan. Oh. Hei.
anggere ora meneng guajul raimu. Iki ki menungsa digeguyu. Bagonge nesu. Bagonge nesu. Aku digetak. Abape kaya bathang. Lek golek sandal yo nendi. Aja dibuandem sandal ora. Kendel. Yo, kaya. Sampeyan mriki ajeng napa? Pertanyaan goblok. Oh, pitakonan goblok iki. Aku rene genah goleki kowe. Lah nggih. Terus napa tekan iki sampeyan ajeng napa? Lah, rak tenan to. Aduh. Nyekel kowe. Weh. Nyekel kula? Iya, kula melumpat. Telek kowe. Truk kowe iki ora rampung-rampung le omong iki tak tantangane. Kowe rene arep ngopo? Ayo omong sing serius. Kowe iki takon karo nuthuk nganggo gitik barang. Ya man kowe ndak omong wae. Kowe tak candhak tak bondo. Nah, ngono dadi. Ayo guys, terus Bang Suli. Lho, sampeyan ajeng nyekel kula. Ah mesine ngono. Aku ora gelem tok cekel. Kowe bonggo bondo tak ana kerincung sikilmu ya. Mang maju. Sampeyan kewirangan mungsuh kula. Bangga kayone. Wah, iki merkane panjenengan. Yo, ayo mati. Yo, ayo gamelane gak dunake. Gak perang yo.
Baladewa Narpati Duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira tresnanira marang Diabanon Jinawi. Wah, panesmaning jajalan Sukertani Bawana iblis anak. Wah, dalah anak-anak Pandhawa bubar mawut. Salang tunjang rebut ducung Prabgata mundur merangkangge Petra Kantong Bolong. Kowe saya ngiyas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Ngilani Maranata Mandura Prabu Baladewa. Petra ora minggat Greten Nenggala dadi apa wae. Ora mlayu, modar tenan. Sinul Mandura sajake duka tenan karo aku. Weh, Petra Kantong Bolong. Ora minggat saka ngarepe Nata Mandura Prabu Baladewa, Grethel Nenggala jeblok wetengmu. Waduh. Mong nek muni nesu muni ngasta Nenggala jan. Iki apa iki? Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Waduh, Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adohe pupune mlicek. Nek arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena Nenggala. Gong aku ora kelingane ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Kowe ora kelingane ngejak aku. Baladewa nesu panus maning jajanan Sukertani Bawana. Aku nyaut topine wong. Langsung tak nggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak plumpati nyengklak ning montor aku jruk. Langsung wae. Kae ngetutke wong mlayu kae. Waduh. Banter Pak jebul aku mentor ning Yamaha 75. Wo. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune ming 20. Diselip Baladewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baladewa mlayu. Wah, blas lalan kuwi beda. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat, Truk. Mulai yo, Le. Hah? Mulai. Mulai piye? Ndara Baladewa segawa Nenggala iki nek dira mulih malah cilaka. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang mati kok malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Truk. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Mbok kowe sing maju, upama aku dadi kowe. Oh, aku dadi aku kok dadi ora maju. Sing maju aku wae, Gong, nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Heeh. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong karo Mbakyu. Oh iya. Meling karo bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nyelameti tekan Nyewu. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya. Golekne gaman le, tak nggone nandingi Nenggala. Oke. Benda apa-apa sak karepmu. Benda wae ya, Truk. Ya. Sing landhep apa sing kethul? Manut. Anane sing kethul wis manut. Lagi nggo nyambut gawe terus linggis ya. Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa ya kena ora ana piye. Ya. Nah, wis.
Kowe mulya le, mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe Aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu wirang bebarang. Ayo. Amuk Suramarta Jumerti maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah sesungaran ayo. Iki Petro kantong bolong, iki bendhaku leganing atiku. Hati-hati ya, Tro. Wah! Ye! Lho, iki danrani. Wah, Petro wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggawa apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki Nenggala, wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugruk Sekorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, weh. Wah. Panongane jalan. Wah, ora minggat gredhe Nenggala. Mangta mati jeneng aku. Ayo, kamu. Bala Pandhawa mbiyuk gumulung manggung siring sata Kurawa Gambah ungke sura katite merut layut sagung praratu Yayaji sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos radi randhat anggen kula amenggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura Bekasan Petro kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal kula nyuwun pangapunten. Nggih, Yai kula nyuwun pangapunten. Sajaipun Petro pancen niat tetangi dhateng kamur kaminipun ing Raka Mandura. Bekasan kula mboten saged ngampah mubal babaling kanepson. Kula ngasta Kyai Nenggala Petro ketaman Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal. Sepinten kalepatanipun ing Raka kula nyuwun Tadah Wadana, Yai. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lampahan ingkang kedah kelampas jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak.
Menawi mangke ngantos kawanguran dening Kyai Semar Badranaya menapa mboten sak mangke wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Menawi ngantos Kyai Semar mboten narimakaken Petruk sakmenika mapan wonten ing pundi sampun dumugining pejah menapa tasih gesak Yayi. Samangke wonten margi ing badhe kula aturaken Koko Prabu badhe paring dawuh menapa? Krana Koko Prabu Mandura ingkang ngendhangaken lan Petruk Kanthong Bolong mila dinten samangke kula ingkang sagah ngupadi wonten pundi denungipun Petruk namung kemawon kula nyuwun sumados pustaka Jamus Lima Sada kaparingna dhateng kula. Mangke menawi negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada menawi pagebluk tumama wonten negari Ndarawati menika sampun padhang tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yayi Aji lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi denungipun Petruk. Koko Prabu wonten dawuh menapa menika saestu lair trusing batin menawi ngantos Dara mugi tetela kanalindranipun ingkang ngrayi ing neraka ing Ndarawati. Menawi tela mekaten kula namung kantun nderek menawi sampun lair batos anggen Paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu kula mboten badhe owel pustaka Jamus Lima Sada badhe kula caosaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu. Nanging menawi mangke sampun padhang lelampahan negari Ndarawati tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi ngupaya wonten pundi denungipun Petruk Koko Prabu inggih ngestaken dawuh. Nanging ngaten tumuli kaparingna lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi. Koko Prabu kula nyuwun pamit Gose. Lah kok dadi aku pinggal ning Ngamarta iki piye? Koko Prabu ngendhangaken Petruk, mongko Petruk sak mangke menawi boten pinanggih Kakang Semar badhe duka. Kula wangsul sekedhap nambani anu petenging negari Ndarawati supados padhang sarana pustaka Jamus Lima Sada. Oh ngono. Sabanjure menawi sampun ketinggal padhang negari Ndarawati tumunten kula wangsul dhateng negari Ngamarta ngupaya dhateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono. Inggih. Ya. Aku mingkari manut. Yayi tumuli kaparingna kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada Koko Prabu Ndarawati. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewi kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta aneng asta Setyaki wonten timbalan. Iki kok ora kaya adat sabene. Bab ingkang pundi Koko Prabu? Pendak-pendak pun Kakang Prapta ing negara Ngamarta mesti nampa panembrama ingkang banget gawe bombong penggali ing wong tuwa. Nanging langeng bareng pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta malah sajake ora kersa nyawang kelawan pun Kakang. Iki aneng apa? Yayi Aji wonten menapa? Werkudara
Eneng apa Dimas kadangipun Kakang Arjuna eneng apa Maragagi matura? Kok Prabu Mandura wonten menapa? Gusti to. Kowe aja gawe bingung. Lho, gawe bingung dos pundi? Lho. Iki mau lagi wae sira Yayi mentar saka negara Ngamarta. Malah Siadi nalika semono ngampiri kalawan pun Kakang Prapta negara Mandura pun Kakang minangka dadi saksi tama. Bakal atur ing Siadi kene kunjuk marang Yayi Prabu Darmakusuma jare Ndarawati ketaman Pekbuluk. Bisane waluyane Remana Temajati Jati Temahmulya yen to negara Ndarawati tinumbaran pustaka Jamus Klimasada. Nyarengi sowane Petruk dadi geger karo pun Kakang. Pun Kakang endhangake Petruk. Terus Siadi mboyong pustaka Jamus Klimasada diboyong negara Ndarawati jarene nek negara Ndarawati wis padhang. Siadi bakal goleki Petruk gareng karo pun Kakang. Lah kok malah iki tekone ning negara Ndarawati Ngamarta iki piye? Setyaki wonten dawuh. Wis kecandhak lelakone. Nggih, perkawis menapa? Iki eneng Surya kembar. Tegesipun yen kowe ora tanggap ora usah dadak wangsulan ngrungokno pangendikanipun Kakang. Mriki ngestakaken dawuh. Nuwun sewu Yayi Haji. Paripaksa kula mboten munjuk atur kersa paduka Werkudara sing gedhe pangapuramu aku ora paring dawuh karo adhiku Njodipati. Ning sing tak dawuhi adhiku lanang Madukara Arjuna. Dimas wonten dawuh. Aja tumungkul maragake sawangan pun Kakang. Sawangan nanging aja nggunakake netra lair, gunakna permana jati tegese netra batin. Apa to sababipun Kakang percaya kelawan Dimas Janaka merga siadilan pun Kakang kuwi raga loro nyawa siji. Tegese pun Kakang kembang siadi sarine yen pun Kakang kuwi geni siadi urupe loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Arjuna sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Klimasada Kresna aku apa dudu? Koko Prabu kadiwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang wantun dusta pustaka Jamus Klimasada ingkang madha rupa kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Werkudara krungu to dudu caping Kresna nanging ature adimu panengah. Koko Prabu mireng menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho Gose iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake ento ingkang nggawa pustaka Jamus Klimasada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing nggawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Lho, udu iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes kok Prabu. Kula sumanggaken menika perkawis menika katingalipun enteng nanging sejatosipun awrat. Werkudara. Nggih. Dudu caping pun Kakang nang ngatur adimu lanang. Pustaka Jamus Klimasada diparingke dening wujuding Nata Ndarawati nanging dudu pun Kakang. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngridu uriping para Pandhawa. Wah, edan. Kresna kakangku. Werkudara piye? Werkudara ki nggone wong utuh apa anane? Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Wah, mongko penyawangku cetha sing nggawa pustaka Jamus Klimasada wujude Kresna. Arepa kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujude Kresna. Mula ora usah dadakoke gunem sing tanpa guna. Baline pustaka Jamus Klimasada kowe ora iso gawe baline pustaka Jamus Klimasada aja ngaku kadang tuane Werkudara. Kresna wonten maring dawuh nadan sing tumindak dudu kowe nanging wong semene akeh ingkang padha mapan negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang ki mbelani wujuding Nata Ndarawati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ing ora bakal ilang selawase urip.
kanthi pokal gawe mumbo piye carane kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Klimasada. Aku ora sudi ngaku kadang taruna karo kowe. Aku ora sotah kok anggap sedulur. Mbah, aku ora weruh kahanan iki. Nek wis ngene iki arep apa coba? Pun Kakang kowe ora ngerti pojok plereting kahanan kentrang kimpuling lakon lah kok dadi kena awanget. Koko Prabu. Nyatanipun sedaya menika lepatipun para Pandhawa. Pandhawa sing kurang tanggap leres pangandika Paduka. Semar kuwi wong kang waskita. Mula Semar kaya ana ing ngarani samar merga ora kena ginagapan penggaling Semar. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi yen to durung karuan yen to atine seneng. Nggih. Ning Semar kuwi wong tanggap ing sasmita. Satemene Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi bakal ketekan mungsuh. Tumuli utusan Petruk nyelametake pustaka Jamus Klimasada. Semar ngerti yen to Ngamarta ana mendung aja nganti dadi udan. Budidaya supaya ngentasake mendung mau nanging mendung wis dadi udan. Ngamarta wis bena banyune kasinggihan mekaten Arjuna kula wonten maring adhawu. Ayo ndak kanthi nyang Karang Kadempel para Paduka nyuwun pituduh kelawan Kakang Semar Badranaya. Menawi ngantos nampi duka jernyatanipun Petruk kendang kamracundang perkara mati urip dipasrahe karo Semar Badranaya. Semar ki wong wicaksana ora sawet didukani. Ayo yen perlu karo aku nyuwun pangapura dene awake dhewe kurang tanggap marang sasmitaning Kyai Semar. Menawi telu mekaten monggo Koko Prabu kula dherekaken Setyaki wonten dawuh kowe ora samelu ya. Waduh. Lepat kula menapa Koko Prabu. Antos kula mboten dipun paringaken nderek. Kowe nang omah dhisik dadi tanggungan ning Ngamarta. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Mengko yen wis rampung perkarane aku bakal kundur marang Praja Ngamarta. Setyaki nggih ngestakaken dawuh. Arjuna wonten dawuh. Ayo budal ning Karang Kadempel suwawi Koko Prabu kula dherekaken.
yubing angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur kulawan riris lumrang kandaning puspita karenggiwan putyanira Koten prayitna semuriris semuriris eko bali pun entuk ature Bagong samudayanipun pun kula tampa Petruk kendang kamracundang kuntal kaprapal mboten dipun mangertosi wonten pundi dunungipun Petruk pustaka Jamus Kelima Sada diasta sinuwun Dwarawati Kakang Semar mestine Kakang Nayantaka luwih awas sing paningal lamun panjenenganipun ora ngasta wujuding pustaka Jamus Kelima Sada kanthi pawadan napa kemawon sampeyan
arepa kumbi arepa selak. Ning sing nggawa pustaka Jamus Klimasada wujude nata Ndarawati mula kanthi pawadan pripun kemawon pustaka Jamus Klimasada ilange saka sampeyan. Mula sampeyan dugi riki niki kula wis ngerti nek ajeng pasrah saking kaluputan. Ning boten cukup ming pasrah saking kaluputan. Lah nek sampeyan pasrah sakatahing kaluputan terus Petruk ora ketemu, anak kula gutang. Kula kelangan anak. Mula Gus, dinten sak mangke monggo. Sakniki kudu sembodo ing samu lir samu barang. Tegese nek sampeyan wani gelar kudu wani gulung. Tegese sampeyan sing mbibiti perkara, sampeyan kudu iso ngrampungi perkara niki. Ora duwe niat nata Ndarawati mbibiti marang Kyai Semar Badranaya. Nggih, kula wis ngerti. Ning Ndara Janaka nggih semerep. Sing asta pustaka Jamus Klimasada sinuwun Ndarawati. Pun ngeten mawon boten sakakehan gunem. Baline pustaka Jamus Klimasada nggih saking sampeyan, upama ora bali ya saka sampeyan. Petruk teng pundi? Mang goleki sisan. Nek Petruk wis mati, kuandane mang beto teng mriki kula ruktine sak tataning panembahing Petruk. Ning nek isih urip, syukur mangayu bagya seketi jumurung Ndara. Semareka den prayetna samurires eka balik. Titiyani Gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti ya to Kyai Semar yen pancen kaya mangkono aku saguh ngupaya menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasada uga aku saguh ngupaya menyang endi dununging Petruk. Nek ngoten tegese sampeyan niku ratu sing tanggung jawab. Pun mang goleki. Kula kanteni anak kula loro nala garing kalih Bagong. Supaya napa sing dadi kesaguhan sampeyan boten ngkandhek wonten ing pangucap. Arjuna kula wonten maring adhawu. Ngupaya menyang endi dununge Petruk apa dene pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Dimas aja nganti kesuwen. Iya Koko Prabu kula dherekaken monggo Koko Prabu. Lang-lang endriya mangu-mangungkung. Kugek sadulita mel-mel. Rasane kok kaya ora kepenak pikirku. Pancen sinuwun Ndarawati ingkang rawuh iki pancen ora ngerti apa-apa. Ning kok tak pasrahi gawean sing abot. Nggih, Den. Kula mboten ajeng mangku asta wisuh lumung ngentasi perkara. Kula dherekaken Den, kula awat-awati kula jangkung tindakipun Ndara kula kekalih.
gelar pandaan moncar non ler kekonang surem sorotetan macan nun sewu bapa menemban sawetawis anggen paduka rawuh wonten negari ngawu langit cumeng kula nanggen kula ngentosi mbanipun ngadidine ngentosi silming palwa gabusku mambanging sila kresna nalika semanten bapa penemban nampi aturipun ingkang putra pun dewaning rat bapa Begawan Dewa Kahana anggenipun ingkang putra kepengin sanget kula menika lenggah dampar kepraboning negari Ngamarta tumunten bapa penemban paring dawuh bilih nedya mbudidaya supados kula ngasembadan lenggah dampar negari Ngamarta buktinipun menapa Ngger anakku cah bagus dewaning rat wonten timbalan ngertiya apa ingkang ndak asta iki wujuding dluwang putih memplak ingkang tanpa tulis iki ngaran pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada apa to kekuwataning pustaka Jamus Kelima Sada iki panguripaning wong Pandhawa yen wong Pandhawa kelangan iki ateges bakal apes jurite yen bakal mateni para Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring mula nganti aku tak rewangi Membanata Ndarawati ingkang wigati bisa ya kuwi gawe srana supaya pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada kuwi ning tanganing Penemban Dewa Kahana ya wong tuamu supaya ngrancakake gegayuhanmu nggon mulenggah dampar kepraboning Ngamarta nggir dewaning rat bumi gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung mekaten Penemban ya pancen mengur waladal menawi tena mekaten kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan ora usah dadak ngaturake panuwun iki bot-bote abot wong tuwa ingkang tresna kelawan anak saiki sirmu piye tak turuti nggih anakku cah bagus mate wonten dawuh kaselakna toling rasaku kepengin lenggah dampar keprabon negara Ngamarta budhana sangganing para wadyabala aja ning cicir nderek tindak ing tak bedhahe negara Ngamarta nggih sewawi kula dherekaken sinuwun
Adinetraning nganggo rapo sataning kukiloring kanikara sageter kene dunganing kunglir wuwu sing pini panca wenatan ana satriya bagus tanpa cacat gawaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling Raden kowe sapa takon marang aku luwih dhisik ngaku kowe sapa Nalindra Muda ditepungake aku Nalindra ing awal langit Prabu Dewaningrat Prabu Dewaningrat iya takon marang aku Raden Janaka Raden Janaka iya dasar kepara nyata mlonjong botol tindak ing sinuwun Prabu Dewaningrat ngirit wadyabala segelar sepapan niatmu kepiye sinuwun bakal tumuju ning negara Ngamarta malah kepasang yuk katuju ing nginu dene praptaka ning papan kene ketemu karo Raden Janaka Raden aku tuduhna menyang endi dununging papan negara ing Ngamarta Pandhawa bakal tak telokake aku bakal dadi ratu ning negara Ngamarta sabab keringkianing Pandhawa wis sedyasta dening Bapa Begawan Dewa Kahana ingkang sembada nyidra pusaka pustaka Jamus Myang Jimat Kelima Sada Yata laruta saking godha sang Kurakala Yanamata sang Sri panusmaning jajalanan jebul wong tuamu kang aran Dewa Kahana ingkang nyidra pustaka Jamus Kelima Sada Membana Tandrawati Dewaningrat lekna mripatmu gatena gobokmu iki panengah Pandhawa satru ing Madukara Raden Janaka aku peranganing Pandhawa wah dalah sing idanemane macan keparet ngembane aku negara wit sing gedhe ora tak jujuk deleke nanging tak piprilipane kowe dhisik tak rangket mong kari dulur-dulurmu ingkang basal sumusul marang kowe marang jajalan reganing atiku Menapa ing sampun paduka dawuhaken menika sedaya goroh. Lho, goroh piye? Panjenengan paring dawuh menawi sampun saged nglembut pustaka Jamus Kelima Sada, Pandhawa mboten gadhah kekiyatan. Nyatanipun kula pinanggih kalian pananging Pandhawa Raden Janaka biyo. Kekiyatanipun ngedapi-dapi dudu tandingmu semingkira tak tandhangane reganing atiku. Bagus sapa? Raden Janaka kowe sapa? Dewa Kahana. Kowe sing nyidra pustaka Jamus Kelima Sada. Dasar kepara nyata tak jaluk. Ora tak wenehake tak nggo gatheng sirahmu damu dadi kuwandha kowe. Ayo.
inggih. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin lak kira kerai banteng karo macan. Lah kok tinemune Siadi Bandayuda kasinggihan Koko Prabu. Lho, mungsuhmu sapa? Pandhita ing awawu langit nami Begawan Dewa Kahana. Kacariyos menika ingkang nyidra pustaka Jamus Kelima Sada. Kok Siadi ora mbudidaya ngrebut? Koko Prabu kasektenipun ngedapi-dapi. Kasektening Dewa Kahana kasinggihan mekaten ora pati ndugamana kaya ngopo tontone Janaka. Oh layak. Sira Siadi ora bakal menang karo pendhita mau. Kepareng paduka kados pundi? Nadyan pun Kakang wae tak kira ora bakal iso ngungguli kadegdaning pendhita mau. Lajeng kepareng paduka ayo tak kanthi tindak pundi golek jago ngalahke Dewa Kahana lan anake kae Janaka. Ana ting pandam sumala madangi jroning pasarean ngenangi wadana kartana remu-remu kalingan ngreng sang diamanah engkung sumungkem kuling kocap kacarita mangsuli kandha ing ajeng Kilura Petro kantong boleng kenging Kyai Nenggala Endang kapracundang kontal kaprapal dawah wonten sak tengahing wana. Dadi aku isih urip ya. Mongko Kyai Nenggala iki jare pusaka ampuh. Mongko aku metu Prabu Baladewa mau wis tak ikhlaske pati uripku. Sinuwun Mandura, iblis lan Petro kantong bala mati dening aku ya aku wis merem. Diel. Kontal kaprapal kendang kapracundang. Kok tiba ning alas. Waduh. Cilaka iki. Ge adoh desa. Lah kok malah ketoyong-toyong uripku kaya ngene iki piye iki? Rekake mbelani bapak kena Nenggala tak kira nek aku wis ikhlas karo patiku mati ya wis men kok malah tiba ning alas. Urip ning rekoso. Oh alamir, men kok dadi kaya ngene kanane anakmu mung mergo mbelani karo kowe to, Mir. Mar. Ayo biasane aku nek ndi-ndi ya ngono kuwi dadi ya nyuwun pangapura ndak dikira nyeluk lurahe kene. Oh alah Mar, kok gawe kanane kaya ngene iki piye to, Pak? Aku nang tengah ngalas ijen, Pak. Wah. Ngandel ora. Ngalas ki papane kewan, papane jim. Ya ora pangel iki bangsane gendruwo. Petro. Wah, gedhe tenan. Petrin. Sampean sinten? Sampeyan sing tugu alas kene nggo mang pateni kula, Mang. Mane kula ora iso mulih, ora entuk pangan mang pateni pun monggo. Lho lah kok malah kowe pasrah pati urip. Lah witekno wong sampeyan tekan iki ajeng napa nek ora ngelih ora bakal tekan kene to sampeyan wujude buta. Kowe lali karo aku. Sapa ta? Petro, kowe tau tate urip karo aku pirang-pirang abad kepungkur. Nalika donya iki durung eneng menungsa, anane bangsaning jim kowe tau urip karo aku. Wow, kelingan aku. Sapa? Jin dan Jun. Ora ngawur. Lah sapa ngaku ora tepung kok?
Aku Begawan Solontoro. Aku Gandarwa Maya, Gandarwa Raja Bali. Astagfirullah. Bapak to? Iya. Bapak. Iya. Aduh, sampean kok sandangane apik banget. Kula kok dadi kere, Pak. Pancen wis pinesti kudu ngono. Pun pinten abad sampean pisah kali kula? Suwe banget. Wah, wis ora iso diitung. Ayo memper nek kula lali kula pangling. Iya. Sampean kok nyandangi apik niku cai lenggah teng pundi? Ning Kayangan. Wah. Dadi dewa? Iya, Petro. Syukur. Dewa tugase napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh alah, Pak Bon to. Iya, Petro. Wes ngono kok dewa. Ning dewa iya gleleng. Iya. Lah kowe kena ngopo? Lah jare dewa. Ora ngerti atine Petro nek dewa ki awas apa-apa iso maca atine Petro. Kowe mewangi bapakmu Semar perang karo Baladewa. Kowe kena Kyai Nenggala Kuntal tekan kene. Pustaka Jamus Klimasada ilang. Kowe ra iso bali. Nggih. Petro, Nun. tengah ngalas kae ning sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk, wujuta sawijining apa wae ning aja wujud Petruk, mengko kowe ingkang bakal bisa mbabar cerita iki. Ngaten? Iya, nggih. Kok malah dadi wong tuwek. Ora dadi wong bagus. Mungkin aku sing kepencut malah ribet. Ribet ling ngatasi ngono wis ora iso. Kanca-kanca kula niku rada iri. Engko terus omah aja, oh ngono. Ora sah ngenten tuwak ngenten iki malah penak. Yo, kowe nganggo jeneng sapa sakarepmu nggih? Tawenehi daya kekuatanku, kowe dadi wong pinter, dadi wong digdaya, dadi wong awas. Amin. Wis enten ana nang kene, dolengkas ana Nalindra teka. Sinten? Kowe tepung ning aja ngaku yen kowe tepung. Oke. Wonten dawuh. Nang tengah ngalas kok ana piyai sepuh. Sandangane mung nganggo kuliting wit sing gedhe. Ning katon tak sawang mencorong cahyane. Iki ora wong baen-baen. Koko Prabu. Piye? Mbok pados tiyang sanesipun kemawon. Namung tiyang wana kados mekaten. Aja ngece karo wong ngalasan. Tak takonane dhisik ya Janaka, kula semanggaken Kisanak. Kowe kuwi sapa? Kula menika ingkang mapan wonten ing wana mriki wondene pangkat kula menika Demang. Kowe iki Demang? Nggih. Demang sapa? Kula pun Demang Cakrawangsa. Cakrawangsa kasinggihan panjenengan sinten Prabu Kresna? Lho. Percaya ora Janaka wis ngerti karo aku malah nyebut takon jeneng kok wis sebutke jenenge. Ingkang wingking sinten Raden Janaka? Mula Garekton ngerti karo aku. Ora aneh sampean kerep mlebu koran kok. Sampean kerep dadi sampul majalah. Bubu cengelmu. Nek kali kula mesti mboten ngerti. Sing matane kira kowe sapa Gareng? Wit. Ngerti ya? Kowe kulino kecekel polisi ya, Neng. Dengkulmu melocot ora. Nek karo aku mesti ora ngerti. Sing matane kaya ndok ceplokan
Sapa kowe Bagong? Kowe lha ampun tenan. Ipun niki mawon sinuwun suwun pambiyantune. Iya Bagong, iya Kresna. Wus. Kondur wangsulan sapenake dene ngapunten. Iya. Kisana wonten dawuh Demang Cakrawangsa inggih wonten wigatos menapa? Aku kuwi lagi kerepotan. Sebabipun aku duwe mungsuh sing nyolong pusakaku. Mungsuhku jenenge Dewa Kahana. Yen kowe iso mateni mungsuhku Dewa Kahana, iso ngrebut pustaka Jamus Lima Sada, kowe njaluk apa tak turuti. Kula mboten nyuwun napa-napa, ning bakal tak paringi. Kula mboten nyuwun wong kula niate tapa ngrame. Nadan ora tok tampa ning kowe bakal tak paringi. Aku ki duwe abdi jenenge Petruk, wis mati. Bojone ayu. Peken bojone tur omahe ya rada gedhe, peken kabeh omahe. Kowe trondolo iki. Iya. Panjenengan lenggah mriki kula sing ngrebut pustaka Jamus Kelima. Begawan Dewa Kahana kowe ngrebut pusaka sarana alus. Alusa dikaya ngapa nadyan kaya banyu sinaring ora ngungkuli alusing Demang Cakrawangsa legane. Anak Prabu Dewaningrat kok eneng kene. Peremban. Kula menika pendak perang kalah wangsul mlajar. Kula nyuwun biyantu. Perang malih kula kawon. Wangsul malih kula nyuwun biyantu. Samenika ngaten mawon. Menawi dipun parangaken mbok supados kula menika digdaya pustaka Jamus Lima Sada menika kula ingkang berta. Dos pundi? Parang mboten. Oh nyatane kula ingkang sak mangke badhe lenggah dampar negari Ngamarta. Nyonya, gawanen nggih cah bagus anakku. Pinter njara langit kowe ra menang karo Demang Cakrawangsa. Ayo iki jagone Pandhawa sing iso nglembut pustaka Jamus Kelima Sada kan. Oh acara kuku arepe. Dewa Bathara kok cepet timen. Piyambakipun dusta sarana alus kula inggih ginakaken sarana alus. Iya matur nuwun ya Cakrawangsa inggih sinuwun. Ning wong tetulung ki aja ketanggungan. Tetulung ya babar pisan. Tegesipun Dewa Kahana saandane pateni kabeh. Oh inggih ngestaken dawuh. Iki menungsa sing nyolong pusaka, kowe sing maling. Kowe sing nyolong kanthi Membanata Ndarawati. Aku mung sakderma ngrebut saka tanganmu. Oh, legandang dening aku nyo tamal ati. Aku tiba neng garasi bajai. Iki sapa wong kok kaya Vespa? Dapure. Iki sapa jenenge? Aku Demang Cakrawangsa. Wah,
Syukur Le. Kowe ijek urip. Tak kira nek kowe mati ke Taman Nenggala, Petro. Bapak lho pintere. Aku sing nganggo sandangan kaya ngono kaya. Tak kira kowe mati, Petro. Awakku kaya kesetrum. Terus dadi Petruk meneh. Mbok tak dadi kaya ngono mau, Pak. Dengkulmu mlocot. Kowe iki wis ngucapke syukur ora mati saka Nyai Nenggala. Nggih. Mung suwe sapa kok kowe tiba saka Ngantariksa? Begawan Dewa Kaana sing nyidra pusaka Jamus Klimasada karo anake jenenge Dewanerat. Minggir. Sapa kok kaya wong mendem? Semar Badranaya. Nek cara mbiyen Semar Ngejawantah. Semar Badranaya ya. Kowe Dewa Kaana. Iya, dasar para nyata. Mula kabeh-kabeh do kalah. Sapa-sapa do kalah. Lah wong kowe kedadian saka kowe. Mula kabeh-kabeh do mundur. Apa to sebabe mundur? Mergo sing dadi bendhita kowe. Apa dikira aku pangling karo kowe? Aku ora bakal pangling karo kowe. Nadan kowe nganggo busana rangkep 1000, aku ngerti nek kuwi kabeh saka pokal gawene kowe. Risi aku. Kowe arep nendi? Kiai Semar arep ngopo? Ora gelem bali asal mula bukamu titenono. Katope Kiai Semar. Ayo. Larak tenan. Aku wis bedhek pendhita kok ambune minyak wangi. Kabeh mau cecok kowe. Aku pancen wis ngerti nek kabeh mau ki kedadian saka kowe. Kiai Semar menika nekel. Ora tak tekati ora kelakon. Kowe pancen iblis kowe. Dadi pendhita barang ngrebut pustaka Jamus kelima. Ayo bali. Inggih Kiai bali. Aja ganggu kowe dulur-dulurku sing lenggah ning Hargamulya kene Kecamatan Gedangsari. Kowe sak kancamu nek nganti ganggu gawe ketentremaning dulur-dulurku kene mungsuhmu aku Kumbala Geni. Nyuwun pamit Kiai Semar, nyuwun pamit. Wah. Lho iki sapa iki? Ana wong keclometan kaya ngene rupane. Mripate rembes, ngamuk punggung, Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Wong tuaku Bapa Dewa Kaana wae sirna margalayu saka tangan wae. Setan ora. Aduh. Dewa Srani. Ngentutke mbokmu kowe. Inggih. Siwa Semar kula nderekaken Kanjeng Ibu. Ngapa? Pados tedaning baju barat. Mulih. Inggih Siwa inggih. Ora bali ya. Ora dalah nguncalke sikil bantre ora jamak-jamak. Ora bali sak wadya balamu mungsuhe Semar obong kabeh. Inggih, kula nyuwun pamit Siwa, kula nyuwun pamit. Sing tuwa kaya ngene iki sing kemandang
ora rampung-rampung perkarane. Anggepe tuwa ngene iki terus ra iso temandang to. Ning rantak-rantak akeh wadyabala saka Tunggul Malaya. Wadyabalane Dewa Srani sajae ora nrimakake. Nek aku ijen kentekan napas, nek ra matur ndara-ndaraku Pandhawa. Ketiwasan. Caidan dipol tuwekan mlaku ragu mripat. Ana apa? Sampeyan kok malah pun tekan riki? Aku ngerti yen to pustaka Jamus Klimasada bakal bali. Nggih. Nderekke mbarep kakangku Prapta Karangga Dempel rancakake nggonmu bangun kayangan Sarakasa. Wah, ana apa? Wadyabala dampyak minggiro. Ratu Gustiku kewirangan cokot tugel sikilmu. Waduh. Madangi jagat mungo-mungo sapucak ing bukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mekalan gunung Wiwit Purwa Madya Wusana pun paripurna Gus. Ya. Napa sing kula jangka mugi-mugi rancak? Ya Semar. Semantara ki napa sing digayuh? Napa sing di jangka dening para pepundhen kula sami lenggah wonten mriki saged kasembadan sak paripurnaning sucalan menika. Ya. Wiwit Purwa Madya Wusana sampun mungkasi kula nek enten kalepatan nyuwun pangapunten minangka wakiling kanca-kanca. Diagung pangaksami ing sakalangkung kathah jernaminipun menungsa kedurungan ina lali salah apes kelawan mati. Sura Sudira Jaya ingkang ratsuh brajut tapi kula Darmastuti rahayung sami makarya rahayung samya pinanggih Ndara.